Corek, tarifnya yo. Rumah modern style. Ukurane 7x12 hargane 675 juta. Nang mburi omahe. Omahe ready kari brantok lah. Nang kene iki tanggane wis ready nang sebelah kanan. Dalane iki wis full pavingan. Nah, saya langsung ae tarif nang omahe yo. Nah, nang kene iki wis gawe pagar, shadingan. Nang kene yo. Iki wis free. Nah, saiki langsung lanjut mlebu mrene. Nah, karpote iki Wombo. Pajero Innova wis auto mlebu bleng yo. Nah, nang sebelah kiri kene iki krane ready kari nguntir tok. Nah, iki modele fasad depane sing dimaksud style iki cara ngono beda dengan yang lain. Nah, iki fasad depane lho, modele ling koyo ngene. Iki duduk plesteran cara ngono dik jur-juri ngene ben nambah kesane estetik ya. Ambek iki lampune moncot ning sondokur. Ambek sebelah kiri kene iki ono roster. Nah, saiki langsung lanjut nang sebelah kanan kene iki. Lah, iki ono nggone rasan-rasan, tapi sing positif ae. Ojo negatif golek HP yo. Nah, iki ono roster ambek nang pojone iku modele